Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Inna fida likala ayatin liqaumi yatafakkarun al-ayat sadaqallahul azim. Penting sermu ya suaranya enak. Sih tentrem rahmat rahayu. Sosih nugraning Gusti ugi katetepno kajiwa kasarira tumedak dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Ing mriki kula Suyanto Hadinata saking Ngawi minangka pambiyara laksitaning adicara pahargyan wonten dalemipun Bapak Joni Prabowo Ibu Santi Widyani wonten ing dusun Wates RT 3 RW sekawan Desa Jati Gendol Kecamatan Kedunggal Kabupaten Ngawi kanthi rahayu wilujeng ngaturaken agunging pamun wonten ngarsa panjenengan. Para pepundhen, para sesepuh aji sepuh ingkang handung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang tansah pinundi pundi. Para haji, para hajah, para alim, para ulama, para santriwan ingkang rinten kalawan dalu tansah sumanding kitab wahyuning ilahi ingkang tansah kula bektosi. Para nayakaning praja sedaya kemawon ingkang tansah makarya kagem nagari murih tentreming nagari ingkang tansah kula mulyakaken. Semanten ugi sedaya para tamu, para sesepuh aji sepuh, para tua muda tuanggana ingkang tansah mulya ing swasana. Ing mriki kula menika pambiyawara ndherekaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing kalenggan punika kula lan panjenengan sedaya tasih saged makempal manunggal kanthi kawontenan rahayu wilujeng nir ing sambikala tan wonten rubeda kang tumapa. Selawat saha salam kajunjungaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita suwun syafaatipun benjang wonten donya ugi wonten yaumul kiamah. Allahumma amin. Para tamu sinedahan ingkang tansah kula mulyakaken, kula badhe ngaturaken runcening adicara ingkang tumapak katur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Anut adat widi widana ingkang lumampah wonten dusun Wates Jati Gembol mriki ingkang angka sepisan pambuka kalajengaken mijilipun Boga Jenar Sekaradi Mancawarna
kalajengaken mangke mijilipun Sri Atmaja temanten putri wonten sasana kamulyan yuninggih sasana Gading Kencana. Kapurwakan mangke adicara manjingipun Sri Atmaja temanten kakung saking sasana-sasana palerman kadherekaken rama ibunipun. Minggah adicara salajengipun adicara panggih utawi dhaup wonten sak ngandhapipun Tarub Agung. Saparipunaning adicara panggih kepareng kalajengaken waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Ugi wonten adicara atur pambagio harjo. Kirab angka sepisan, kirab angka kaping kalih wonten adicara bubak kawah. Ingkang pungkasan mangke adicara doa katutup kanthi panutup. Mekaten runcaning adicara ingkang katur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Monggo pamuji donga nyuwun maring Gusti mugi adicara mangke saged rancak purwa madya ngantos wusananipun. Mekaten kula minangka pambiyawara ndherekaken sugeng lelenggahan ngantos mangke paripurna. Nuwun, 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 kawula nuwun. Inggih katingal sampun tamunipun sampun sami lenggah. Daya-daya adicara kita buka kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi waosan pambuka bismillah kala wau dadosaken rancake adicara ing kalenggan menika purwa madya ngantos wasananipun. Para tamu sinedahan, daya-daya prastawa gati adicara salajengipun mijilipun Sri Atmaja temanten putri saking sasana Tepaswangi tumuju sasana Rinengga kadherekaken yuninggih juru sumbaga ingkang sampun samapta ing gati mijil wigiyaring tias buka celuk biyung ban. Monggo Dik. Rembulan wis ngayam ing gegono Didi Sunyo Puspito ning madyaning Puralaya gung swasana datase kawulan endah hanggung memanuhara tegesipun ngresepaken ing penggalih tan kadyanan ning wonten ing sasana agung yen dalu kaya rahina yen rahina hanelak ilabet kathahing sesetya ingkang mangka rerengganing sasana wiwaha katingal Sri Atmaja temanten putri sampun jengkar saking sasana panti pambusanan tumuju sasana Rinengga kaapit-apit dening Rama kalan Ibu yuninggih Bapak Ibu Pak Joni Prabowo kalan Ibu Santi Widyani
temanten ayu ngagem busana kang sarwa ireng sarwa jenar pindaning kaya widodari kang tumurun saking jungging saloka kanthi binarung ungeling ketawang Gondowarum lumarang Banjaran Sari hangebeki jroning sasana wiwaha ing kawuryan ana teja anggeguwung Maha Praba tuhuta punika tejane temanten putri ingkang mijil saking sasana Tepaswangi inggih anak ayu Retna Galuh Prabawati dasar putri ayu blanyak pasemone paningale blalak-blalak lambene ireng manggis karengat ngagem busana sarwa patut dasar putra kang ayu kembanging desa wates mriki dasar pawaan katurungga maweswara ngemu sudama wanudya kang kuat kadunungan derajat gumawa teja bawane utama tedhaking kusama rembesing madu yuningih anak ayu Retna Galuh Prabawati angrantu rawuhipun Mas Bagus minangka gantilane ati wis Arya Aula Adestira daya-daya kasuwun jengkar saking sasana pambusayanan tumuju sasana panggih langenirong sang temanten ayu solahira halon miji langenirong sang ayu solahira halon kinarbek bedaya yuwana
solahira wingit lir widodari tumurun solahira wingit lir hapsari nurun inggih sampun dungkap titiwanci bedol sekarang di Moncowarno dipalarke ya di kembar mayang waradine wis muni kembar padha mayang iku sekan noning sekaring jambe rinake dadi luhung dadyong bebetanding regi manten putri lan priya hambre guyub rugo jumakah punang suku tumuju palengganipun Rama Ibu hambre pinanut saya mring Hyang Sukma pinaringan momongan jalulan westring satemah bagya mulya diwangsuli malih saambaran malih semoga sami anyar karo sinangget memanis angrum pokok sekar moncong warna dahat indah rinyun cek warna sinebut kembar mayang den nyomastanding pranyata edi endah nonenggih sekar kalpataru mamprih sang semik waradaya
Dewa Daru Jaya Daru Sarana Pala Grama inggih sampun katuraken sekal Kalpataruya Dewa Daru yuninggih sekara dimanca warna dening Rama Ibu kaparingaken dumateng Manggala Yudha ugi Putri Dumas setunggal mbaka setunggal juru sumbaga meratisaken ngaturaken sekara dimanca warna inggih ayo Mas kondore diaturke ilir-ilir ya ayo Mbak. Katuri wuning ngombok bilih keluarga temanten badhe kapanggihaken yuninggih pangombyong temanten kakung daya-daya samapta ing gati adicara panggih badhe kaleksaning sedya sak ngandhapipun Tarupagum sampun kawis tinggal Sriat Mojo temanten putri lumebet sajroning dalem wingking yuninggih Mbak Ayu Retno Galuh Prabawati sedaya para tamu ingkang nembe rawuh katuran sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikane penggalih ilir-ilir kasiget kalajengaken Kebu Biru candrane sampun kawis tinggal Sriat Mojo temanten kakung Mas Arya Aula Adestira daya-daya manjing wonten sasana panggih Kebu Biru candrane juru sumbaga daya-daya nyamaptaken Sriat Mojo temanten putri katuran jemeneng lingsir saking Panenggahan tumuju sasana daum sak ngandhapipun Tarupagum katon galeah-galeah Sriat Mojo temanten kakung Mas Arya Aula Adestira ginarubyuk para pangiring para pangambyong panekaring temanten kanthi raos remening penggalih daya-daya manggi punang garwa anak Ayu Retno Galuh Prabawati minangka gantilane ati sampun kasamataken sangandhapipun Tarupagum minangka sarana adab widiwidana panggihipun Sriat Mojo temanten kados kodhok ngorek jroning palumbang
dumugi wayane mangsa kala duane kodrat ilo-ilo jaring para kina ana satriya kang bagus pideksa gagah bagus ingkang gebyur lelombaning madyaning bebrayan agung anak bagus Arya Aula Adestira pikantuk jodoh tetalining Baliwisma anak Ayu Retno Galuh Prabawati sampun ndungkap daup sak ngandhapipun tarup agung dipun paringi japa mantra doa restu saking pujangga ingkang sampun gentur ing teteki yuninggih Bapa Suwandi komat kamit paringi japa mantra donga mugi nyuwun marang Gusti Murbaing dumadi anggenipun mangun lelomban banyan wonten madyaning bebrayan agung anak bagus Arya Aula Adestira kalian Mbak Ayu Retno Galuh Prabawati tansah manggya rahayu wilujeng nir ing sambikala dadosa keluarga ingkang tentrem kanthi japa mantra saking Bapa Pujangga Swandi donga pamuji wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mugi manggih rahayu wilujeng anggenipun mangun bebrayan agung wonten lombaning madyaning Baliwisma anak Ayu Retno Galuh Prabawati kalian Mas Arya Aula Adestira kantirna ing penggalih pun paringi donga saking Bapa Swandi ingkang kalodhangan punika duka prastawa gati salajengipun yuninggih Sinatmaja temanten putri sungkem sapadaning temanten kakung minangka dharma bekti garwa dumateng kakungipun kawiwitan saking sembah kalbu kalajengaken basuh samparaning Sinatmaja temanten kakung Mas Arya Aula Adestira asta tengen dipun basuh ngantos sesucen diri supados ngicali sukerta ingkang tumama wonten ampeanipun Mas Arya Aula Adestira toya wening wonten bokor kencana ingkang isinipun sekar setaman wonten sekar kantil wonten sekar rus wonten sekar kemuning sedaya dipun aturaken dados kembang setaman sajroning bokor kencana dipun wijiki ampeanipun ingkang tengen gumanti ampeanipun ingkang sisih kering sedaya dipun basuh dipun sesucen diri ingkang werdinipun anggenipun lek mangun bebrayan rumah tangga kersanipun boten wonten rubeda kang tumama paripurna mbasuh ampanipun junjung derajat Mbak Retno Galuh Prabawati dipun junjung dipun jumenengaken saperlu dadosaken sapodo dalam rumah tangga menika sami-sami derajate kakung kalian putri boten wonten rubeda menika satu tali rumah tangga sak sampunipun jumeneng Mbak Putri Retno Galuh Prabawati ngubengi jumenengipun temanten kakung paring asma Lampah Pradaksina paripurna Lampah Pradaksina kalajengaken unjukan dening Rama kalian ibu dumateng temanten saribit setunggal boko setunggal mugi
pamuji donga nduk sliramu bakal ngebyur bebrayan agung. Bapa kaliyan ibu maringi doa restu marang sliramu ya nduk ya Le. Muga-muga tansah manggiya rahayu wilujeng tan ana rubeda kang tumama marang sliramu. Paripurna unjukan tirta wening dening Rama Ibu. Leliru sekaradi mancawarna dening Putri Domas Manggalayuda meningka adat Widiwidana. Kalajengaken sinduran dening Rama Ibu ngagem sindur ingkang awarna seta lan reta. Laras moyo kalajengaken madrang temanten bayem tur andi-andi lumut. Yo ngaturaken pamuji donga wonten ngarsa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Manengkung mamuji donga mugi anggenipun mangun bebrayan agung Sirat Paja temanten sarimbit tansah manggih rahayu wilujeng bagya donya ngantos binjang wonten delahan. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keluarga ingkang baldatun thayyibatun warobun ghafur. Kanthi panjurung doa sedaya para tamu ingkang sami rawuh kala wau dadosaken tentreming Sirat Paja temanten anggenipun mangun bale wisma. Sirat Paja temanten kaboyong kabopong wonten dalem wingking dening Rama Ibu dadosan tepa tuladha pimpinan ingkang tanggel jawab marang garwanipun. Dados ingkang tutpuri handayani dados pemimpin ingkang saged tepa lan tuladha dumateng garwani. Sirat Paja temanten sarimbit kalenggaken wonten kursi renengga wonten dalem wingking menika syaratipun adat Widiwidana Jawa kedah dipun lenggahaken wonten dalem rumiyin. Raketang sakedhepin tatit menika kedah dipun laksanakaken. Sampun kalenggahaken kalaksaning sedya kaboyong kabopong wonten kursi rinengga nggih kursi kamulyan. Wonten kursi Sitinggil Binaturata Sirat Paja temanten kakung putri kadherekaken Rama Ibu. Minangka sampun paripurna anggenipun adat Widiwidana panggih. Bapak Ibu nderekaken keng putra temanten kekalih ugi Putri Domas Manggalayuda wonten cacah catur Putri Domas ingkang asta Sekaradi Mancawarna nggih anak ayu Ira, anak ayu Kaila, anak ayu Safa, anak ayu Rifa. Manggala ingkang asta Sekaradi Mancawarna adik Bisma, adik Rosid, adik Imam kalan Mas Reno. Pengapit wonten kalih adik Salwa kalian adik Fani. Yuk. Salalala. Yuk. Para pengombyong manekaring temanten ugi sedaya para tamu katuran pinarak lenggah kanthi sekeca wonten palenggahan ingkang sampun kasamataken.
so hae so ya yo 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 hae di kanthi puji syukur alhamdulillahirabbil alamin sihat mojo temanten kekalih sampun kaleksanan yuninggih panggih wonten sak ngandhapipun tarup agung kanthi rancak lir ing sambikala katingal samenika sampun lenggah wonten kursi gading kencana kanthi remening penggalih katingal kawis tingal yuninggih Mas Bagus Arya Aula Adestira kalian Mbak Retno Galuh Prabawati sandingan lenggahipun sampun sesandingan ketinggal remening penggalih jroning penggalih tansah mesem agar aku wayu ih nggih menika meratelaken tir padha irenge sir padha senenge ngaten Pak Bu nggih nggih